Sri Rezeki. Kayak support Mas Bro, sing paling jos Mas. Agak. Dia jeng Sri Rezeki Indonesia. Penuh dengan bunga. Dan ada yang setiap hari ku siram semua. Urung lapo-lapo ki iso mlape ngenyok mulih piye lah. Urung. Piye? Mati. Ayo mulane cekelanmu mik biasanya ora kuwi soalnya kok. Cek, halo. Sik. Suara wedok ora muni kok suara iku muni ya baleni. Enggak suara wedok. Cek, halo. Suara lanang. Cek, halo. Mikmu iki piye to? Piye maksudnya piye to? Heran aku ono mik kok apike ngene lho. Bisa molam. Ya. Ya ijo suara banci, Mas. Suara Mas. Ya, cek suara wedok mau piye to? Suara wedok. Cek, halo. Suara lanang. Cek, halo. Cek. Aku tahu krungu model suara ngene iki. Nek ndi? Kaya ngeduk sumur kayak. Wis nguduk sumur ngono lho. Lah apa aku tau kowe? Tebang tebu, Mas. Nebang tebu. Undang-undange wangi ndur truk ya. Woi, muataku wis lebar. Aduh. Saiki tebang tebu wis gak ana susah aku. Lah terus piye ke programmu? Modal telo. Dadi nek job awan aja ya, Mas. Nek job awan ora mergane kowe klinom bedol telo. Telane ganteng, Mas. Ganteng. Ya gede-gede. Gede. Padha ngekmu. Malah gede gonaku dhewe. Niki saderengipun marai guyon-guyon sinambi tetembangan wong ayu. Niki salam-salam rumiyin monggo. Nggih, diaroteraken sugeng dalu. Sugeng ku ya susu gageng ya, Mas. Iya, susu ageng. Kaya ngekmu ngene kita ya. Surah bumpet, Mas. Piye? Selot gede. Susu loro wis ramet. Iki sing sitok iki apa to carane iki? Isine apa? Pertama mbek pertalit, Mas. Iki pertama. Iki pertalit. Lah sing ngisor solar. Solar enak ngisor. Tolere nek ndi? Tolere biasa, Mas. Nek ndi? Nek taleni memburi. Ana wong tuku lagi mutu. Iki sesuai banci tak bacok kowe. Ono cacili-cilik iki lho. Ora mudeng. Wes ora mudeng. Iya. Mudeng. Wes meno wae. Meno wae ya. Engko tak mi ini. Sik, iki marak sowan Ngabiantara wonten dalemipun Mas Moko. Bapak Moko. Sampun ngertos Mas Moko. Mas Moko sampun ngertos? Mboten ngertos. Ayo tak parani sik tak dudoi mudun. Mudun. Ayo. Mas Moko tak dudoi salaman sik karo Mas Moko, karo Mbak Mariana. Mudun. Sik. Nggo salaman Mas Moko karo Mbak Mariana. Sing pundi nggih? Iki ditepungi sik bunda-bunda sing nang kene jak salaman sik. Nyuwun sewu nggih, Bu nggih. Aduh ya. Iki pertanyaan. Aduh. Napa-napa. Padha lanange durak doyan. Aduh, sik kok iso muni padha lanange maksude piye? Lha kok ora lho ngene iki tak keset-keset tong ngene iku ya ora blas. Asane. Sik meneh bapak iki. Sik. Iki pramusaji. Langsung pelayan medhot iki. Kaya digudak banci. Ora apa-apa. Mas Moko. Kok iso digudak banci? Lah kowe banci ora? Wedok, Mas. Iya, wedok. Nek mengkurep. Nek ngleleh. Padha. Iya. Alah ya. Hati-hati.
Diajeng Sri Rejeki. Nggih. Panjenengan salam atur pambagya dumateng ingkang hamengu gati. Nggih. Monggo Mas Moko rumiyin. Mas Moko. Bapak Moko. Naka mriko. Ya. Engko terus aku mulai. Ya ora. Ngono lho ring dalan ben digas truk. Yo, adungane aja ngono. Iya iya. Kowe kok ya ya ora negel-negel wong. Kowe iki bar ngopo kok iso klosot. Lagi iki, lagi iki. Kenapa iso meteng ngono lho? Kaya wedhuse tanggaku. Angger keset gedek ngene iki ku meteng kok, Mas. Lah kowe iki ya mosok iso meteng. Lah mbok. Lah lagi gawe bedina ora iso. Lagi iki lho bintang tamu iso klosot. Cagak. Kayak salaman sik karo Mas Moko. Nggih. Diaturaken sugeng dalu nggih. Golek kliru. Sajake kok nyripet-nyripet. Oh, Ibu kaji nggih. Nggih. Ya Allah, gelange gedene. Kula tak. Nggih, sehat nggih Bu nggih. Iya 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 disapa kabeh. Disapa. Oh mriki mawon. Kok mboten diamperaken kula nggih. Amperno Bu. Nggih, monggo. Kayak mbok aku sih. Mosok ta. Nggih, syaratipun dikeng Nggih, kula Siti Kondilati. Jenenganmu sapa sing asli to? Jenenganmu sing asli sapa? Siti Kondilati. Lah Kondilati sapa? Iku pelek. Pelek. Aduh. Iku niki nggih. Ya Allah kaya Nurhana iki. Ayune. Aku dek ben kaya ngono iku. Mosok. Lah saiki kok bentukmu kaya boyo angop. Gara-gara keset gedhek. Salim sik kanggo Mbak Ana Mariana. Sampun. Wis sampun. Lho, kowe rak njaluk sangu. Blas. Ora. Sehat-sehat ya. Sehat-sehat sedayanipun. Wis. Oh, foto. Foto ya diladeni. Mangga. Ya wong kabeh wong kok njaluk foto. Ya foto sik diladeni. Mepet sithik Mas Moko. Nah, ngono lho. Aduh. Wis jan. Sampun nggih, Bang nggih. Nyanyi dipik jare Oh, nyanyi. Oke. Heeh. Lagune napa, Mas? Sing paling apik kesukaanmu. Ya. Lagune napa, Pak? Oh, sing petaki. Ana lagu kok petakilan jarene. Lagu petakilan. Ayo Siti Kondilati dipun aturi lagu sing paling greng. Paling greng apa sih, Mas? Ya apa to, kabeh sliramu to. Mau wis tak eling-eling terus kok lali ya. Permintaan Mas Jamroni rumiyin salaman karo Mas Jamroni. Sing pundi? Nah niku anu Oh iya, agem. aku kok grogi ngene iki ya. Aduh Mas Jamroni. Mas. Apa sing nggih? Mas. Dari mana asalnya? Iya. Mas Jamroni. Aduh, Mas Jamroni. Kowe nggih kayak orang Arab. Nggih bengi ngipi apa to Mas? Mas jak salaman bencong. Kok iso bencong? Lah kowe apa? Wedok. Wedok. Iya. Dipun aturi ada permintaan boleh ibu ibunda yang kamu wonten mriki. Permintaan apa? Lagune. Aja sing anyar-anyar. Durung apal. Sing lawas wis lali. Ayo, koleksi saged wong ayu. Mangga. Napa? Selendang biru dulu ya. Oke. Iya. Mas, monggo dipun aturi selendang biru. Iki nganggo swara loro lho ya. Lanang terus wedok. Ngono ya. Aku ngomong iki, ngomong siji iki swara wedok. Aku tanganku ngene tandane loro swara lanang. Kok serakah mentah. Baik, satu tembangnya ada selendang biru dulu. Maka. Terus misalkan buat kagem sesepuh bini sepuh yang punya kawasan Krasak dan sekitarnya ya. Mengingatkan saya kalau pernah saya nyeblok di sini. Mosok ta? Iya, pernah dikeroyok wong kene. Sing doyan kowe iki sapa? Sing doyan kowe iki sapa kok ngeroyok kowe? Bocah mau mendem-mendem iku. Lah kowe mbiyen ceritane piye to kok mbiyen iso dikeroyok lah saiki terus kepiye kowe? Lho Dek ben iku aku yo ayune ra karo-karuan mimplah. Ngono Mas. Kaya ubur-ubur ngono.
Maka selendang biru dadosaken Mas Satu Bro. tebalnya tersoalkan buat semuanya. Selendang biru. Ada Sri Rezekinya Indonesia. Sekar Kumo. Bela yang kaya. Bima Audio. Amina. Goyang, goyang. Mainkan. Oke. Mas Jamroni samperin saya, boleh? So. Buat Masnya. Oke. Matur sudah suwun. Matur sudah suwun. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Ayo, Mas Tomo diusul. Mas Moko, Mas Moko, Mas Moko. Ayo Bukaji. Asik.
Hoi. Hoi. Iku suwe-suwe kok tekan Matur sembah suwun.